Patung singa ing Bong Cina. Bisa diunekake Sarka wong lanang duwe bojo lan anak siji iku wis wareg. Dudu wareg mangan sega pulen lawuh sambel iwak ati lan empal sapi, nanging wareg ngrekoso. Seprono seprene nasibe Sarka isih ajeg. Kabisan lan ketrampilan sing diduweni mung winates. Ndadekake penghasilan sing ditampa ya mung ngampret. Nyambut gawe minangka laden tukang. Sedina dibayar 60.000 repes. Semono mau mandore wis lepas, ora nyediani mangan. Paling mung ngombe banyu putih. Iku wae kudu nggodhog dhewe ing barak. Ewa semono saakeh-akehe wong urip rekoso, Sarka isih klebu wong bejo. Tumini bojone kreatif. Gelem nglakoni pegawean apa wae kanthi ikhlas lan tumemen. Gawe panganan goreng-gorengan banjur dititipake ing warung-warung. Wis ngono ora kabotan menawa ana tangga teparo sing mbutuhake tenagane. Umbah-umbah, nyetlika sandangan, nganti tekan dititipi momong bocah uga ora wegah. Yen dituruti, wong urip mono ora ana cukupe yen durung diujurake ngalor mi. Duwe iki kepengin kae, duwe siji kepengin loro, kepara telu. Sarka ngundar gagasan nalika wong loro lungguh ing ngarep omah kontrakane. Bener kandhamu, Kang. Lah kaya awake dhewe iki duwe pepinginan nganti ngiler ya ora bisa kaleksanan. Hehehe. Wangsulane Tumini semu guyon. Tenane lho Mi. Wong kaya awake dhewe iki malah gampang golek kabagyaning urip. Sauger ora seneng neko-neko, gelem nrimo lan nampa apa anane, syukur mring peparingane Gusti. Coba wong sugih mblegedhu kae, uripe sarwa kuwatir, wedi yen bondo donyane dirampok, anak bojone diruda peksa. Ujare Sarka okeh-okeh. Disambung maneh. Luwih cilaka mencit yen sugih mblegedhune mau merga saka anggone korupsi, nylintut duwite negara. Dina-dinane ora jenjem, kebak rasa kuwatir, aja-aja kewiyak tumindake bejate. Di OTT dening KPK, diwartakake ing sakehing mass media, banjur dijeblosake ning pakunjaran. Ndah heboh sengsarane. Sarka nyuntak panglocitane. Wis wengi Mi. Ayo. Sarka mojar ngono karo mandeng bojone. Sing dipandeng krasa. Pono tegese pandengan mau. Kekarone klunuh-klunuh mlebu kamar. Ceklek. Lawang kamar sing gropok ing perangan ngisor iku dikunci saka njero. Ning dhuwur dipan prasaja model desa, Sarka mbuktekake kandhane yen kabagyan mono dudu monopoli darbeke wong sugih. Yen kabagyan mono dudu monopoli darbeke wong sugih. Wong sekeng urip rekoso kaya
Dheweke mono uga pinaringan bagya. Gusti Allah iku Maha Murah ya Kang, ujare Tumini alon sakwise rampung. Wong loro ngrasakake kabagyan lan nemokake kanikmatan kang tanpa wangenan sabubare nindakake kewajiban minangka salaki rabi. Pak, ujare Maruti, anak ontang-antinge Sarko nalika jam 5 sore dheweke mulih saka nyambut gawe. Maruti sing isih kelas 2 SMP iku pancen luwih cedhak karo bapakne ketimbang karo simake. Sarko mudeng marang solah bawane anake yen nglindhut bapakne karo nyebut, "Pak." Ngono kuwi ateges duwe krentek, darbe karep. "Ya engko sik to, Nduk. Aja nyaru wuwus ngono kuwi. Bapak ben leren-leren sik. Mengko-mengko lak ya ana wektu to." Ujare Tumini ngelekake anake wadon. "Anakmu njaluk apa to, Mi?" takone Sarko marang bojone. "Ya mbuh kan, karo aku ya ora omong apa-apa. Engko takonono dhewe." Tumini mangsuli. Jam 09.00 bengi, rampung sinau, Maruti banjur nata buku-bukune sing pating selebar. Banjur klunuh-klunuh marani bapakne. "Pak." "Ngopo, Nduk?" wangsulane Sarko. "Ning bapak ora nesu lho. Aku kepengin duwe HP, Pak." Ceplose Maruti. "Lho, dek mbiyen kae lak wis ditukokake simakmu to?" kandhane Sarko. Bathuke rada njengkerut. "Kae HP-ne jadul, Pak. Model ngono kae wis ora njamani. Mung iso nggo telepon lan SMS-an. Aku pengen sing HP pinter, Pak. Kabeh kancaku wis do duwe. Regane ora larang nemen kok. Kira-kira mung Rp1.800.000 kok." Ujare Maruti grontol wutah. "Hah?" Mung iku tembung sing kewetu saka lambene Sarko. Kanggone Sarko, dhuwit semono akehe iku dudu dhuwit sethithik. Kena kanggo nyukupi kebutuhan padinan maneka warna. Sakala sirahe Sarko krasa mumet. Arep semaya semelang yen wis tekan wancine ora bisa mujuti. Arep kandha emoh nukokake merga ora duwe dhuwit, atine ora tekan. Sumelang anake cuwa, mutung, sedih kedawa-dawa. "Tak tukokake, Nduk. Nanging aku ora janji sok kapan." Sarko mojar sakenane. "Oke, Pak. Cihui. Sesuk ning Bali aku bisa selfie." Bengoke Maruti seneng. Tekan wancine mapan turu, perkara penjaluke anak mau isih cumantel ing sirahe Sarko. Kamangka diitung-itung Maruti anggone mangkat study tour menyang Bali mung kari 20 dina. Ateges sakjroné wektu kang mepet mau kudu wis bisa nukokake HP pinter kanggo anake. Sarko klebu wong ora isanan, ora seneng mblenjani janji. Janji iku utang. Ngono sesantine. Mungguing Sarko dina-dina dirasa mlaku cepet banget. Ora krasa ngerti-ngerti tekan dina tumekane janji.
mung kari 4 dina. Sarka tansaya judheg, sirahe tansaya mumet. Maruti wis aweh ultimatum. Yen tekan wayahe mangkat studi tour ora nggegem HP pinter, dheweke trima ora mangkat. Entuk pangancan kaya mengkono, atine Sarka tansaya goreh. Tekan dina iku dheweke durung nemokake solusi. Arep golek utangan, utang sadurunge wis numpuk-numpuk. Ora sengaja Sarka nemu majalah lawas. Ing kaca tengah dheweke mrangguli tulisan artikel kang mbeber ngenani tata cara wong etnis Tionghoa kang lagi kesripahan. Mbah karana apa dheweke kok ketarik marang artikel kasebut. Disemak, diwaca alon-alon saka wiwitan tekan pungkasan. Diandharake ing artikel mau, mungguhing wong etnis Tionghoa sing tinggal donya, bondo darbeke sing wujud mas-masan, uga barang pengaji liyane melu dikubur bareng dilebokake ing terbelo utawa peti matine. Sarka menyat njupuk bolpoin, perangan tulisan kang nyebut yen bondo darbeke dikubur bareng karo jisim, dilebokake peti, dicorek kandel ing ngisore. Dheweke kelingan 5 sasi kepungkur Babah Tiong Jim bakul beras cedhak omah kontrakane pancal donya. Bah Tiong Jim mono klebu wong sugih mblegedhu. Mesthi wae akeh banget bondo darbeke sing melu dikubur, dilebokake ning peti. Ngono panglocitane Sarka. Mbuh setan ngendi sing kasil bisiki kupinge Sarka, satemah priya iku tuwuh sedya alane arep tumindak sing nalisir saka paugeran. Sarka wis rumangsa mentok, buntu pikirane. Ora nemokake dalan kepriye anggone bisa nyukupi pepinginane anake. Menang cacak, kalah cacak. Aku arep nindakake sing siji iki. Cara liya tak rasa wis ora ana. Ngono batine nyemangati sedya ala sing tuwuh ing sanubarine. Tekate wis kempel. Nedya arep mbabah utawa nggangsir kubure Babah Tiong Jim. Pamrih arep njupuk barang-barang pengaji darbeke sing bareng dikubur, dilebokake ning jero peti matine. Wengi iku Sarka ngenam pikiran, golek cara kepriye anggone arep nggangsir kubure juragan beras kang sugih mblegedhu kuwi. Awan wayah tengahe Sarka mangkat menyang Bong Cina Mbadran. Nedya nyinau lokasi kubure Babah Tiong. Dheweke ora kangelan goleki kubur mau. Biyen rikala pemakaman, dheweke anggone layat nganti tekan makam, malah nganti sakrampunge. Nganti swasana ing Bong Cina Mbadran kang jembare ngilak-ilak iku sepi nyenyet, ora ana sakbaraning wong. Sarka njujuk kapling kubure Babah Tiong Jim. Kapling kubur kang jembare 8 kaping 8 meter mau dikupengi tembok dhuwure 2 meter. Lagi isi 3 nisan, wujude nisan gedhe direnggani ornamen aksara Cina. Ing ngisor gapura mlebu dipasang lawang ruji wesi, dhuwure karo 0,5 meter. Kinunci rapet nganggo gembok gedhe. Ing kiwa tengen ngarep lawang diwenehi pepetan patung singa saka watu
kanthi posisi lungguh. Ukurane padha karo singa umume. Dek. Sarko rada ngedap atine nalika panyawange tempuk karo mripat patung singa kasebut. Patung mau rinasa kaya singa urip. Saka mripate cumlorot cahya werna abang. Kaget lan gumun campur dadi siji. Tuwuh rasa geter sethithik ing dadane Sarko. Nanging rasa mau enggal-enggal dikipatake. Dirasa cukup anggone nyinau lokasi kubure Babah Tiongjim, Sarko mlaku alon-alon ninggalake papan kasebut. Bengine grimis riwis-riwis barengi lakune Sarko tumuju Bong Cina Mbadran. Piranti kanggo gangsir, linggis, pacul, lan sekop dibungkus nganggo kantong plastik tilas wadah beras. Marang bojone, Sarko pamit arep mangkat tugas ronda kampung. Giliran tugas ronda sampeyan lak dina Selasa to, Kang? Takone bojone. Iya, Mi. Nanging mau awan aku disroyo Pak Humam genteni tugase ing wengi iki. Piyambake jare ana perlu tindak menyang Sragen. Lah iki aku mau diparingi ijol tukun rokok. Kandhane Sarko karo age-age njangkah metu ngomah. Tekan Bong Cina Mbadran udan grimis wis mendho. Swasana peteng lan sepi nyenyet. Sing keprungu mung swara kewan-kewan wengi. Sarko mecaki dalan limitan ing sela-selaning watu nisan cakrik Cina kang jegegreng gedhe-gedhe. Ora kangelan Sarko nemokake kubure Babah Tiongjim. Karana sadurunge wis disinau. 4 meter saka gapura mlebu kapling kubure Babah Tiongjim, Sarko njegret. Sajak mongamangu. Ibarate uwong nyabrang kali, aku wis kebacut klebus. Kepriye wae aku kudu terus, kudu kasil. Ngono bengoking atine. Alon-alon Sarko jumangkah maju. Katon lawang ruji wesi kinunci rapet. Tekan 2 meter saka gapura mlebu, Sarko nyawang patung sing ing kiwa tengen lawang wesi. Dek. Dadane Sarko nitir kenceng nalika panyawange tempuk karo mripat patung singa. Saka mripat patung kasebut cumlorot sunar werna abang. Cumlorot luwih padhang ketimbang rikala mau awan nalika dheweke nyambangi mrono. Kaya-kaya patung singa cacah 2 mau ngerti ana pawongan teka mrono ing wayah kang ora lumrah. Sajak ngerti tekane Sarko ing kono nggawa sedya ala. Sarko ngremake mripat sakedhepan. Dheweke njundil kaget nalika ngelekake mripat maneh. Patung singa cacah 2 mau posisine ngadeg ing sakngarepe gapura mlebu ngungkurake lawang ruji maneh. Sikil ngarep takur-takur lemah, perangan sirah rada ndingkluk. Katone siyaga arep nubruk Sarko. Sarko njegret, ora kuwawa tumindak apa-apa. Awake nyewel nalika saka cangkem patung mau keprungu swara gereng. Cetha yen iku gerenge singa. Singa sing lagi nesu. Piranti gangsir sing dibuntel kantong plastik tilas wadah beras ucul saka tangane. Tiba ing lemah. Sarko wis ora bisa mikir dawa.
Dheweke isih sadar yen kudu mlayu golek slamet. Ora nganggo tetimbangan dawa, Sarka mlayu gendring nunjang palang, ninggalake papan kono. Sikile bola-bali nyandung watu nisan ora direwes. Esuke Pak Tunjung kang saben dinane golek suket ing areal Bom Cina Badran nemokake anggane Sarka kang sikile kebak tatu gumletak tanpa daya ing pinggir makam.